Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan saha kulawarga tansah manggih widadda. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan Bariman nanggap wayang. Seratanipun Bambang Nugroho ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomor 309 tanggal 17 September 2000 langkung. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Bariman rumangsa isin yen nggone bakal duwe gawe mantu anake wadon kang barep ora bisa nanggap wayang kulit sewengi natas. Senadyan dalange ora kudu kondhang kaya dene kelase Ki Sena Nugroho utawa Ki Mantep Sudarsana Swargi, uga dalang kondhang liyane kang weragate luwih akeh. Apa maneh ketambah bintang tamu, embuh penyanyi utawa pelawak sing uga kondhang. Kenapa kok isin? Lah piye? Pinangka warga pengrawit saka paguyuban grup kerawitan Partowirama, wis bola-bali Bariman diundang kancane kang duwe gawe, embuh mantu, supitan apa syukuran, akeh-akehe mesti do nanggap wayang kulit. Pengrawite kancane dhewe saka grup kerawitan Partowirama. Senadyan dalange ora mesti kondhang, nanging paling ora saka anggota pepadi utawa saka lulusan sekolah seni pedalangan. Pripun, Pak? Mbok wis ora usah nganggo nanggap wayang kulit. Lah rak ya ora apa-apa to? Pangreh-riye Surtinah bojone sawijining sore. Yen nganti ora nanggap wayang, aku isin, Bu. Merga aku iki wiyaga sing tepungane para dalang. Kenal karo wiyaga kana kene, uga tepung karo para waranggana lan penyanyi campursari. Yen nganti padha krungu kabar aku mantu kok nganti ora nanggap wayang, terus piye mengko aloke para kanca kasebut? Lanjur pragati wayangan nganti tekan pira kuwi? Pragat sing kanggo ewuh tekani resepsi wae wis akeh lho. Monggo dipenggalih. Apa jenengan yo arep golek tambah silian duit maneh? Pitakone Surtinah. Yo ora apa-apa to, Bu. Iki uga ngiras-ngirus melu nguri-uri seni budaya Jawa, tradisi kang adiluhung. Saliyane kanggo praja kulawargane dhewe. Jalaran yen bisa nanggap wayang, awake dhewe mesti bakal kondhang dadi pocapane wong akeh. Viral. Sok malem Ahad Legi sasi Mulud bakal ana wayang kulit nang nggone Pak Bariman sing ewuh mantu. Merga mantune Pak Bariman kuwi tentara pangkate perwira. Lah, rak dadi kondhang to awake dhewe, pitrange Bariman. Nanging jarine
wayang kulit mono kang nonton wis ora akeh kaya mbiyen. Apa maneh yen dalange mung waton dalang sing durung kondhang. Malah saka wayang ing YouTube kae, angger bar adegan limbukan, sing nonton ya banjur sepi. Mboko siji menyat, mulih. Lho, kok ngerti Bu awakmu? Yen bubar limbukan penonton banjur mulih, iku pancen bener, ora luput. Nanging perkarane iki rak aku seneng. Aku uga wiyaga. Kancaku para seniman lan seniwati akeh. Sepisan maneh, aku isin yen nganti ora nanggap wayang kulit. Pokoke njaluk palilah lan pasarujukanmu nggone awake dhewe mantu iki diregengake kanthi nanggap wayang kulit sewengi natas. Piye Bu? Ujare Bariman kanthi swara rada srengen. Surtinah unjal ambegan. Pikirane nglambrang adoh. Terus bakal entek wragat pira nggone arep ewuh mantu iki mengko yen dadak nganggo nanggap wayang barang. Apa maneh nalika resepsi ing pendopo bali desa wae rancangane wis nganggo campur sari saka Gunung Kidul. Ya wis, monggo sak kersamu, Pak. Wong sing golek wragat rak ya jenengan to, Pak. Suarane Surtinah nglendheh. Yen bab wragat, mbuh mengko piye caraku? Aja sumelang. Kang Baku sida nanggap wayang. Aku arep njaluk pambiyantune para kanca pengrawit waranggana apa dene dalang lan sewan gamelan sak wayange saka nggone Mbah Lurah Sepuh. Supaya ragate ora kaya yen wong lumrah sing nanggap wayang kang dudu anggota grup kerawitan Partowirama. Kandhane Bariman kaya-kaya ngantepake atine sing wadon. Sak kersamu wae, Pak. Kang Baku rampung duwe gawe mantu yen bisa aja nganti kakehan utang. Penjaluke Surtinah. Yoh, dongakno wae Bu, awake dhewe diparingi lancar rejeki. Ora ana critane yen mung wong lumrah wae duwe gawe mantu kok nganti ora duwe utang. Sing penting ora bisa nyaur. Bisa utang mono ateges isih dipercaya to. Bariman sajak kalegan atine. Bariman klebu wong kondhang ing desa Bangunsari. Mligine ing babagan seni kabudayan Jawa. Kejaba seniman kerawitan, Bariman uga duwe usaha dol tinuku material bangunan utawa leverensir. Dadi ekonomine ya klebu cukup senadyan ora kena diarani sugih mbrewu. Yen mung ewuh mantu kanthi nyilih gedung bali desa, cetha ora kekurangan ragat tumrap Bariman. Nanging yen dadak reka-reka nanggap campur sari lan wayang kulit, kuwi sing dadi pikirane Surtinah. Duit saka ngendi maneh? Saka kaprigelane babagan seni budaya Jawa, Bariman kerep melu payu nalika ana tanggapan wayang kulit mligine saka grup kerawitan Partowirama kang kapimpin dening Ki Wakijo Hadiwardaya.
Sakliyane bisa nabuh gamelan, Bariman uga duwe kaluwihan, bisa nembang utawa ura-ura. Dadi umpama ora nyekel tabuh gamelan, ya bisa dadi wiraswara. Dasar suarane apik, mula sok-sok ya kerep nembang duet karo penyanyi bintang tamu kang ayu-ayu tur isih enom. Sakliyane wasis babagan kerawitan lan nembang, Bariman uga baut ngetoprak. Dapukane mesti adipati njaba, tegese adipati kang tansah mancai utawa merong kampuh jingga klawan rajane. Kepara seneng ing adegan gandrung, banjur sing digandrung putri kang ora gelem nglanggati katresnane. Jian, yen wis gandrung ngono iku kaya-kaya temenan, nganti paragane putri sok jerit-jerit keplayu anggone ora gelem. Bejo dheweke duwe bojo kang banget pangerten. Surtinah ora tau sujana karo polah tingkahe Bariman ana panggung yen lagi gandrung-gandrung. Merga pancen tetep kukuh, ora tau tumindak slewengan karo wanita liya, senadyan srawunge kerep karo sinden, seniwati ketoprak lan penyanyi campursari kang ayu-ayu tur isih enom-enom. Dadi anggone joget langen asmara utawa gandrung ya mung winates ana panggung wae. Ora diterusake ana njaba kaya dene pawarta kang sumebar ing layang kabar utawa media sosial nganti tumindak slingkuh kelawan kanca panggung. Kepara malah ana sing adol awake barang. Sampean apa ora cemburu to yu? Yen Kang Bariman gandrung wong wadon ana panggung ana kae, pitakone parti tanggane sawijining wektu. Yo, lumrah yen ana rasa cemburu. Nanging sauger mung winates ing panggung utawa lagi pentas, tak nengke wae, ora tak rasakake. Wong nyatane bubar pentas yo bali dadi wong lanang sing tanggung jawab, ora dibajutake ana ngisor panggung, ora ana kedadian apa-apa. Dadi aku ya percaya wae wangsulane Surtinah. Ya syukur, Jan. Menawa Kang Bariman lagi gandrung kae, kaya tenan-tenan aja. Emane Kang digandrung mesti ora gelem nglanggati. Dadi penonton do malah mangkel, gedhing karo Kang Bariman sing mesti pinangka paraga adipati njaba, kojahe parti. Oh, ngono to? Ya wis ben. Mula aku ora tau nonton. Mung Kang Bariman sok banjur cerita yen kang nonton ketoprak akeh lan maine gayeng. Apa maneh ana bintang tamune kayata Yu Beruk, Dalijo, Marwata Kawer, uga Rini Widyastuti saka Bantul, jlentrehi Surtinah. Pancen Surtinah dipilih dadi bojo dening Bariman merga dheweke dudu seniwati utawa seneng marang kesenian Jawa. Sakliyane isih nunggal desa, Surtinah klebu wanita prasaja. Rupane klebu ayu kanggo ukurane wong pradesan. Awake wewek, dhuwure sedeng, ora kalah yen katandhingake karo para penyanyi campursari lan sinden. Surtinah duwe pangerten gedhe marang bojo
sing kesenengane ambyur menyang donyane seni tradisi Jawa. Seni tradisi Jawa mono isine akeh pesen-pesen babagan unggah-ungguh, sopan santun, sarta budi pekerti luhur. Lumantar ketoprak, aku pengen mulang muruk marang masyarakat penonton klebu para mudha kanthi dadi paraga kang antagonis. Senadyan sok banjur disengiti dening penonton pitrange Bariman. Sakwise rampung resepsi mantu, Bariman sida nanggap wayang kulit sewengi natas. Dalange Ki Cermodiharjo kang uga abdi dalem keraton. Nganggo bintang tamu penyanyi campursari, pelawak warangganane cacah 6 kanthi wiyaga saka rombongan grup kerawitan Parto Wirama. Anggone nanggap wayang kalebu sukses. Tamu lan penontone akeh. Senadyan atine Bariman mongkok lan marem, nanging uga lemes bayu anggane bareng ngitung wragate ewuh ngunduh mantu lan wayangan. Jebul ora cucuk karo sumbangan kang ditampa. Utange Bariman tambah numpuk. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan, Bariman nanggap wayang. Seratanipun Bambang Nugroho ingkang kapethik saking cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomor 309 tanggal 17 September 2000 Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksama awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, nuwun, matur nuwun.